Halo bro, kene bro, kayaknya nang burine sampai telu ge. Iya, nang IPN-an ge. Ya wis iya ya oke. Kuwe apa ya sing duwe tanah? Ah, takon-takon, bukan regane murah. Om, Ya, pimen yuk. kita nang kene kayong lumayan ya, Om. Oh, gane lumayan nemen, gane rame yuk. Iya, sumpah, kayong Iya, pimen lumayan. yuk. Ora Ngingat yuk. cara moni ditanduri jagung bu tanaman liyane kayong subur beli. Nang kene iki subur nemen ya jagung, ya kacang, ya bawang putih be, gane tukulan nemen. Subur. Iya subur nemen. Lah kowe kan ndek pahite ya, Om, digawe misalkan gegel panen kebe. Digawe omah do bengi sepi yo. Wah, rame nemen nang kene. Kowe apa maning kowe mangkono jetak. Iya. Kowe isine undar ari bengi, Iya, pasar iya, malam. kayongnya Iya. Penak, Sampai minat penak, yuk. ya. Sampai Iya, minat yuk. cocok nggih minat Ya nggih. bener yuk, langsung bae Iya, ki yang geranot sampean kan lepas pira ki ya, Om. lepas pira bisa lepas pira atau sing duwe Si sampean nang kene lagi ya, pengertian ini lagi nglang-langitan. yang kowe nang kene lagi ngenteni kancane bensinnya kentengan sampean pan nukna bensinnya nyok ketukno takon bagi kita Ora tukna langsung bukan sing duwe tanah.